Yeah.
ana sing mlayu rono. Karena dadi sing nonton kudu kebirit-birit wedi. Nggih, mboten napa-napa niku. Ya mungkin dadi jane duk sih kok sing sijine. Monggo Bapak Ibu pinarak malih nggih, monggo pinarak ingkang sekeca niku anu kok mboten nakal kok ingkang dadi niku wau. Pun tok aman pokoke aman. Ya toh, Bro? Iya. Ya, sing ngelak ya Mimi, sing Mimi ya ngelak. Ya, monggo Pak Tego. Pundi Pak Tego? Pak Tego kira wani nek kon rene, paling nginceng-nginceng. Ora rene, Mas. Ora wani nginceng-nginceng kok jendela ngono. Engko senengane ngomen, Mbak. Heeh, wis ngono kuwi. Lah nek kon ngomen nomor 1. Monggo dibacot nih, Mbak. Yuk, wis tak to, Cak. Ya. Ojo lali bawalengku. Mas sapa jenenge? Mas, yuk terus nang arep joget. Ngadeg. Ayo. Yuk. Sama terus nih, Mbak. Tak suwun rina lan wengi.
Today.